Monggo. Kae mampo. Ngapunten Bapak. Inggih wonten kecepan pertanyaan. Napa sakniki niku sampun manjike Windu Sanjaya napa dereng? Windu Sanjaya. Sanjaya. Terus nek sak ditekani niku pripun Windu Sanjaya? Ngeten nggih, Windu niku kan wonten sekawan to nggih. Sanjaya, Sangoro, Windu napa yo? Berarti Sanjaya. Windu niku wonten sekawan lah. Niki mestine ngoten nggih. Kanthi Windu Sanjaya. Tapi nembe ngancik windune. Nembe ngancik windune dereng ngancik nggih. Napa nggih nggon-nggonan ros-rosane. Upamine badhe madosi kutha Tuban, mpun mlebet teng wilayah Tuban tapi dereng teng kota Tuban, ngoten nggih. Niki mpun mpun ngancik Windu Sanjaya. Tapi dereng dugi manike. Dereng dugi kotane lah, mungkin wonten piyambak. Wonten piyambak. Lah mlane niki ampun dadi kul ngoten. Mlane Windu Sanjaya niki mbok mulai. Itu wonten sekawan lah, sak Windu 8 taun, 8 ping 4 30 loro taun. Patang Windu niku sak jaman cilik. Sak jaman cilik. Satu kekuasaan raja. Nah, ini kata-katanya 30 wong berkuasa 30 tahun wis mulai meleleng. Nggih. Sopi nanti teliti wiwit rumiyin kekuasaane sinten mawon. Akhire mun ditaktor. Eja anyaran setahun rong tahun siapa sesuai dadi ditaktor. Nggih. Mungkin apa manusia tetap kedudungan lali. Nggih, leres saniki pun mlebet Windu Sanjaya tapi dereng tok punjere lakon. Upama pengen ing Tuban wis mlebu wilayah Tuban tapi urung tok kutha Tuban. Upama sing digoleki alun-alun urung tok alun-alun. Ngoten Mas, nggih. Nggih, monggo. Monggo Pak Payan. Monggo, pilih. Tasik wonten ingkang badhe dipun rembak. Panjenengan namine Sarasean. Monggo Pak nek badhe tanggih. Nek sampun, nggih sampun. Nggih, monggo. Tasik wonten pertanyaan, Bapak. Ketika proses medi secara terus menerus kemudian mendapatkan kunci tambahan pribadi niku kedahe pripun? Nah niki mesti sing takok warga iki. Kula lak sampun matur nek saking kula sami kuncine setunggal kali tiga mangke sekawan sami nek saking kula teng ibarate nopo nggih kartune sami lah sak lebetipun meditasi kiyambak sinau kiyambak asal kiyambak kedah didamel kiyambak boten saged didamel tiyang sanes ya sami kula nggih tetep sami tunggal kali tiga sami ngantos sekawan minjang sami nah niki angka kula kan nggih ngaten ingkang sampun ngagem kunci tiga ingkang usianipun yuswanipun pun langkung saking setengah abad minimal pun 55 itu mampir kulaturi tapi nggih kedah ngagem kunci tiga rumiyin iku sami
Nggih, kula terangaken mlane sinau ora usah kesusu, ora ana watese. Wonten mawon monggo belajar bareng-bareng anu tatarane dewi-dewi. Nggih. Atur nek pilih angsal diambak nggih kedah tidak mlebu ambak. Mergi napa? Sing maringi niku luwih pinter, luwih awas timbang sing jaluk. Nek sing jaluk butuhe kartu nggih, tapi sing maringi niku ngerti niki mboten kenek di mboten nek dipalsu. Mergi napa gaib, gaib ora kenek ditunggal dhuwit entak bayar 10 juta aku nang gagekno. Mboten saged. Mboten kenging. Ilmu itu, tentang bangun ilmu itu, kelakonnya kan dilatu. Lekasi lawakas, tekisikas, nyantosani. Lainnya setio, budio, pangan kesedur angkoro. Angkoro ini kali ayat dikekes, ayat dirsi isi. Nah, ini angkoro ini orang dirsi, berarti ini apa? Angkara gung ing hanggo anggung gumulung kegulungan ira triloka lajeri kongsi yen den umbar ambabar dadi rubedo mergo angkara niku niku teng tembang pucung ajane niku tiyang dek pian ing pun maringi ular-ular kathah diliwataken tembang diliwataken cerita-cerita. Saat ini zaman modern, waduh. Sing modern apa alate. Nenten iki kula matur, kula ngomong teng griya saged dipirsani wong sak donya mergo napa? Mergo alat. Kula mboten usah masang pengeras teng omah kula, teng rombok kula mboten usah. Mun pireng ing Jakarta sampai derek sing teng Paris niku ngebel mriki. Mereka nggih pireng perkara alat nih ya. Ya, tapi nek pasang pengeras paling-paling sing berbeken tanggane tok ya. Padi-padi dijenesi. Mereka kabeh awake kudu ora penak berbeken ape turu ra iso, nggih muring-muring, ajeng kabur, ajeng ngomong mboten wani. Engke enten sing sungkan lho nggih. Mbok iya ayo sadek dang. Dunia wek wong akeh awak dhewe urip iki kan nengarsane Gusti kan duwe kewajiban lan hak sing padha. Nek wis ngerti wong urip kuwi duwe hak lan kewajiban sing padha. Nek wis padha lha apa to kok royoan. Yo bagian opo wae ora usah royoan, apik yo ora usah royoan. Royo ana apik sing elek kon ngepek sapa? Eleke dhewe ra diakoni. Weke wong dituding. Nah, teng kitab nggih pun enten pitutur. Enten sing ulangan ngeten muni. Ana tatal sak cuwil wae nek longane tanggane ro. Tapi nek ngarepe dhewe ning ngarepe lawang ana balok ngluntung gak ro. Wonten niku andaran ngoten iki didikan ngoten iki nah, kesane apa nggih nek nomah tanggane ana total sak mobil ning longan iki sore bayang kok roh ya tapi ning ngarepe dhewe ana balok ngluntung sak menuh gedhe ning kok gak roh lah niku sasmitane napa eleke wong saidike dikoreksi awak dhewe ora gelem goleki eleke ora diketokno nah. Dasare menungso niku dengar sani Gusti, dengar sani pemerintahan, ya pemerintahan negara, ya pemerintahan desa, duwe hak lan kewajiban sing padha. Lah nek wis sadar duwe hak lan kewajiban sing padha, lah apa to kok rebut banter swara? Rebut bener. Wong bener kok direbut? Direbuto nek urung kedunungan bener ya urung bener. Nggih. Nggih, ngaten.